Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi ya teman-temanku online semuanya. Dan untuk suasana hari ini Idul Adhanya hujan. Diserang hujan dari semalam ya teman-teman. Mendung, suasana nggak ada matahari sama sekali. Ayo rek kita mlaku-mlaku ndelok ning musala Idul Adha iki. Adakah yang korban ya? Biasanya kalau di musala itu korban kambing. Yuk kita ikutin, kita inti. Nyapo ning kene bodokan. Wis kesel karo perkara sungkae. Lah mari nyapo? Mari. Ngerok iki dongane kacuke, dongane anu ngono kuwi. Nanang turu ya. Ora kan ning emper ke? Saya tak ndelok dulu ta. Mambu kok. Kabeh piro iki malah mbleh? Kabeh papat. Ngwetok ilaran yang langgar mau takon. Hei. Cek to, di video lo. Kirim yang luar. Oh guys, tak video lo. Si hai ngono guyu kek piye kek toga gak podoan. Njaluk ti video. Aku marah gendoran ngene. Engko lek tak budhe tak ibumu nang ndilan bakong aku. Kok ora gendoran to? Tunjuk gendoran Gur Julan. Hei, Julan. Oh, layakno sing salat Gur Julan karo Bilqis. Boleh ora? Ke Bilqis nyapa? Bilqis nyapa ora cocong. Hai. Berkat mundi. Ora usah. Kemu ayu anakmu pancene. Tani. Oh, jeng tok anak Irna to aku. Oleh marangan ke mang. Oleh marangan. Oh, marah-marah sama mbakmu kan. Ora ngene lho ceritane. Rene lho ya. Oh, kono kocah sama Markisa. Heeh. Ya sapa ta? Ah, tak enteni suwe ram. Kae mawon ndak bisa kok. Halo, tak nomor apa ya? Apa ino? Jadi aku lewat kok. Enggak. Sese. Dan iki cah ya iki iwake weduse iki setelah dipotong-potong ngono kuwi diadai neng karung ya teman-teman. Iki ki arepe ditimbang dhisik kira-kira oleh piro dadi ben lak ngedum iku ki ben rata ya. Dadi kan lak ngedum kudu adil. Nah.
iki mau ki sing korban ning musolaku ki enek wong papat, dadi wedhus iki wedhus papat, dadi lumayan akeh ya oleh iki wedhuse. Nah saiki dicantolno terus diangkat, ditimbang dhisik ya, dadi ben nganu ben eruh kuwi oleh iki perang kental apa perang kilo ngono lho ya. Dadi lak dum-dum ben adil, kok ora adil engko diseneni malaikat soalé. Nah, kuwi wis mari terus didukni. Terus ganti sing liyane kuwi dimasukno meneh ning karunge ya. Iki daginge iki ya wis lumayan resik, tapi kalau oleh bagian wis dibagi-bagi ngono kalau teko ngomah ya ape dimasak iki ya kudune dicuci-cuci dhisik ngono lho ya rek ya. Nah, saiki dilebok-lebokne ning karung ya. Nah, iki nyapa kok gawe dabing barang ki suarane. Soale nggih ngarep musolaku ki mang pas lagi motong-motongku, panitia-panitia iki lagi asik-asik ngrungokne musikan sing kenceng. Daripada aku kena copyright ya mending tak dabing ya. Sepurone lho ya lak iki dabing-dabing. Nah, saiki arep ditimbang meneh dan ternyata karunge suwek rek, dadi iki kudu tak suntak meneh, tak ganti. Nah, iki sing iwak sing mau iki tak suntak dhisik ya. Gak apa-apa kan mau wis ditimbang, wis dicatet. Saiki dibuka blak lah. Jero niku malah plastike suwek pisan kersane ngalah. Nah, sing karung jebol mau, sing suwek mau rusak wi sarunge iki merepel sarunge karunge ya Allah merepel. Iki kita ganti diganti karo panita dilebokne sing karung sing pertama mau, akhirnya tak iki dijunjung ya, disuntak, dijunjung, ditarik, dilebokne. Wis masuk tenan wis kabeh masuk. Mari ngono ditoto meneh, ditimbang meneh. Dadi niki ben adil lho yang kula bagi-bagi. Dadi niki panitiane kabeh iki ben eruh kuwi hasile pira. Nah, ditimbang. Dipenerno sing anget pokoke timbangane ya. Alhamdulillah dapat rezeki ya. Ini yang kurban dari masjid, ini daging sapi, bukan yang dari musola tadi. Kambingnya tuh belum dibagi-bagi ya.